Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para pemirsa, dinten niki Rebo 18 September kapanggih malih kalih kula Abi ing pawarta iki ingkang badhe ngaturaken pawarta kobongan toko Wolung Saudara Purbalingga Jawa Tengah. Sumangga panjenengan pirsani pawarta ing sonten punika. Kedadian geni gede ing salah sawijining wilayah toko Wolung Saudara ing Kecamatan Purbalingga. Geni ngrusak babagan wingking toko kobongan ing dinten Rebo sonten. Kobongan kira-kira wiwit jam sekawan sonten. Geni kasebut diduga asal saka konsleting listrik. Geni kasebut nyebar ing saindenging babagan toko kasebut. Pemadam kebakaran kasil mateni geni sawise masang sekitar 6 mobil. Amarga wilayah sing gede geni bisa dipateni sawise jam 2. Ingkang saged kawula ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun ngapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.